Redo mawara mangawara-warahan tengarane ngajure gong maguru gongso tetek kaya butula marapan jeriting turangga hesti arkata ingkang waca lalayu sabit kalwonun wonten pangandika ing ngadhawuh Kanjeng Rama Kyai miji dumateng putra padukul kula Antarja kula pun pringgondani Gatotkaca cumadung dawuh Kanjeng Rama Kyai eneng apa ki Pak anak-anak dikelumpukke mara gage panjenengan paring dawuh Antarja Gatotkaca kelawan Antasena negara Ngamarta ana swasana peteng dedet lelimengan dina samangko sawatara kaya dene wong nandhang raga durung antuk usada mongko bapakmu kelawan pakmu gedhe Ngamarta minangka dadi pengayomane wong sak negara Ngamarta wong Ngamarta padha bingung bilung-lungan wong Ngamarta padha sambat kelawan pemerintahan negara Ngamarta mergo dina samangko Ngamarta nembe larang sandang pangan kelangan marang katentreman dina samangko anane kuwi tak timbali marak mangarsa ana bocah sing wis madeg dadi brahmana jenenge Penemban Begawan Sukmanggana sing sajake apa sing diucapake kuwi ana penerik wong Ngamarta ki kakehan nek nyambut gawe nyingkur marang manembah marang purbaning Gusti dina samangko sawatara ana geseng rembug lawan wong Ngastina utamane Yang Muing Sukalima Penemban Begawan Durna sing tak sumelangi yen ana sing bakal ganggu marang keselametaning Begawan Sukmanggana kowe kabeh kudu tumandang gawe direksa keselametaning Sukmanggana dianggep kowe warga negara Ngamarta sing butuhake pengayomane pemerintahan negara Ngendra Prasta inggih sendika ngestaken dawuh inggih sendika ngestaken dawuh ngestake dawuhmu Mak kowe dadi bocah nom aja mung duweni pitakon negara wis menehi apa karo kowe ning diwalik kowe slabuh apa tumrap negara nusa kelawan bangsamu kula dina samangko tata dijaga marang keselametaning Begawan Sukmanggana aja nganti diganggu gawe dening Pakarti Candala ambek nista Brikata Sang Gatotkaca tinon mapakaraka suta tekapira Kresna Parato manahara muji saktinira mapakaraka suta tekapira Kresna
parata manahara muji saktinira
ana dongeng ente-ente si penunggu paten nono penunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja tindak kualat lah yo bener kandamu lali sumber katilan ana bocah nom-noman gagah pideksa ating granteng otot bebayune menteleng moh kedhep nyawang aku tangane kiwa tengen gegem kaya dene arep njotosa sapa sing kudune takon ki aku kowe wong Jaban Rangkah kowe dudu wong negara Ngamarta teka wani lanyo-lanyo midak bumi Ngamarta sing tanpa izin dasare kowe ngerahke para wadya bolos gelar sepapan sing sikep gegamaring ayuda pating crangap tumbake nganti kaya Jatingarang mergage kowe ngaku wadya saka ngendi lan jenengmu sapa duwe pamrih apa kandha kelawan Antasena wah jenengmu Antasena ya mancen kowe manggon kekeseting Gusti Prabu Darpasura ing negara Tunjung Langkaban tumenggung Kumandang Garba jenengku Kumandang Garba ya mancen kaya panggon kowe nyimpang ngiwa utawa nengen dalan iki nggo liwat Wadyabala goleki kelawan Penemban Begawan Sukmanggana yen wis ketemu kelawan Sukmanggana krincung sikile jambak ramblak tugel gulune Sembada Simok Jangka lamun wis bengkah dadane ilang nyawane Antasena babo babarwawa ayo lamun ora padha semingkir dina samangku tak ora arik barisan saka negara Tunjung Langkaban si kebarat murang tata satriya Sultan Kigre tandem yuta prang parat dan prayitna Oh
Sorry, Pak. Bocor padokku. Edan. Yeay.
Oh. Hut. Ya. Hut. Bentar. Sura Digdaya. Pas. Hot. Hot. Mati. Wah. Jan. Waduh. Wah. Wah. Hot. Wah. Loh. Jan. Woi. What? Tuh. Wah. Loh, Hai. Wah. Loh, Jan. Woi. Wah, biasamu kowe. Ayo. Awas. Wah. Ganti pedang. Wah. Wah. Hut. Oh, hut. Wah. Ah. Wait, Jan. Wait, bodos lah kowe. Oh. Pas. Boneka cantik dari Indi. Wah, iki. Wah, hewang-hewangan we. Aduh. Bye.
kang tandeng ayo lumares tanurung sirno hanggepani bumi mundur tanding ana dadya kala ludra harimuka gedhek glundunge rimah-rimah bathangmu wadyabala tunjung langkaban mandura dina samangku aku sing maju ning pabaratan
Hei. Hei. Oh. Ndi jare wong didaya ngamarta wong sekti-sekti. Mbasan aku sing maju padha kendang arep pracundang rompal kaprapal. Remuk rempu dadi rempon. Ndi jare gudange wong didaya negara Ngamarta kon ngetok mrene. Jane gedhimen wong po gendruwo. Warakudara. Sapa? Warakudara Widyan. Sik metu. Kowe aja rumangsa gembelo sirahmu musuh bocah-bocah. Igrangane tandingana. Wah. Namung diapurmu ora nggondro sepira. Put. Wah, mbabetne sikil nganti bengung ning silit anu ning kuping. Oh. Babak Surukabranang geget waca mlindir gombala
sugal wijiling sabdo ngancik mangsa kasong aku kudu iso netepi apa sing dadi janjiku kelawan Kanjeng Rama Penemban Begawan Duna kudu iso mateni siji Begawan Sukmanggana loro Begawan Anoman sing wujud kethek putih apa dikira aku langsung ngundurke bakartine wong Amarta bentar guys aja maju ngger Prabu Darmasura kula wantun kelawan wong Amarta iman-iman tenegamu intine inti dina samangka dudu mateni Sukmanggana ning mateni Anoman dasaripun kok Anoman kadadi pun pejahi marga Anoman wis kinodrat dening para dewa bakal minangka dadi kurunganing wahyu katentreman Ngamarta Ngastina kuwi butuh wahyu katentreman men tentrem negarane merga sing ketaman Ruhara sing ketaman Magebluk Mayangkara ki ora mengemungake negara Ngamarta Ngastina malah saya parah waloyane kudu bisa mboyong wujude kanugrahan ingkang sinebut wahyu katentreman Mustika Aji mongko kinodrate ditampa dening Anoman siji-sijine dalan supaya Ngastina bisa kecondhokan kanugrahan Anoman kudu dipateni Anoman menika mapane wonten pundi? Mapan ana ing pertapan Kendali Sada, wujud kethek putih. Maten ana Anoman, Anoman mati wahyune arep tak enggokke ning istana. Gara-gara pelok
Sanding jagat kahanan sumo kepaing pananda jagat dekat panas makan terkentar kahanane yo kahanan geni kaya geni kuasane yo geni idune geni tumindae geni rakyat geni pamaren bae geni ando geni jagat dekat Mas Gareng, apa Truk? Gong. Dalem Mas Ae. Weh, jan. Ora krasa. Wis jam 2. Masa ta? Ya. Nderek nyengkuyung anggone para panitia saha masyarakat sing wis kembulan niat dadi siji ana ing Dukuh Malang. Malang? Heeh. M. Sopo sing M? Bila omong Dukuh Malang to. Heeh. Terus aku nyaut M. Sing M sapa? Kosek to. Maksude M ki piye ngono lho. Lah yo metu to. Piye ta Truk Peh? Bisa omongane angel. Nah, angel rasa digarap to, Mas. Maksude ki lek kaya gareng-gareng kaya dagelan-dagelan saiki ki diwerdekne. M ki apa? A ki apa? L ki apa? A ki apa? N G. Ngono lho Truk. Mbok sira dak cerdas ngono. Wah. M. M ki tegese manunggal. Nek ora manunggal, nek ora guyub, nek ora rukun, tangeh bisa kelakon. Di anake adicara bersih dusun sing kaya ngene. Hebate acarane ora mung iki tok. Para kepinginane uga sok ben masih ada acara-acara liyane. Kaya ngene iki lek tanpa manunggal, tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa gotong royong, angel kang sato tangeh bisane kelakon. Terus A, alam.
utawa bumi sing disyukuri. Gitu. Menungso kuwi urip ana planet bumi, Gusti Allah kuwi konsekuen memberikan hidup kepada manusia, ya dicepaki panguripan, ya dicepaki nggon nggo urip. Mergo sing diarani menungso ki lek kon urip ana planet liyane ora iso. Isane ya ana alam iki, ana bumi iki. Ngono ya, Truk. Bar A terus L. L iki tegese apa? Lumadi. Ya, lumadi kuwi tegese ngladeni, ya. Ngladeni kekanepane masyarakat. Walaupun bagaimana Pak kami tua Rudi Prasetyo pengen nanggap aku, pengen nanggap Petruk, nek masyarakate ora setuju, ya ora bakal awake dhewe sowan mrene. Kabeh mau dirembuk srana mufakat, dirembuk srana musyawarah supaya bisa nggathukake penemu. Penemune masyarakat pengen nanggap sapa, pengen nanggap apa, bintang tamune sapa, kuwi kabeh dirembuk untuk mencapai kemufakatan. Tegese kaya dene Pak kami tuwa, Pak Rudi Prasetyo kuwi lumadi ning masyarakat. Oh, ngono ya, Truk. Ya. Pelayan masyarakat ya, Truk. Heeh, pelayan masyarakat karepe piye? Mengko sing koordinasi para panitia-panitia sing disepuhi karo penjarane kepala desa ana ing Lembah, penjarane Pak Heri Setyo Kurniawan lan para pinisepuh adi sepuh kabeh dadi siji mengerucut awake dhewe kang tinimbalan sowan. Oh, ngono, Truk. Ya. Yang kedua, agama dan budaya tidak dihilangkan tapi seiring sejalan kaya dene rel sepur, agamane ya ditindakne, gitu. Budayane ya ditindakne. Waton ora benturan karo syariating agama. Wong wayangan ki ora enek sing larang ning agama. Ngono ya, Truk? Ya. Malah kaya ngene dianjurkan mergo iki ladang untuk bersyukur tumraping kabeh warga masyarakat ana ing Malang. N nanggap wayang kanggo srana hiburane. Ngono ya, Truk? Ya. G ya kuwi mau gotong royong manunggal dadi siji lho, ngono kuwi werdine Malang iki ngono kuwi. Oh iya. Tanpa tek, tanpa maca isa ya merdekne kaya ngono kuwi. Heeh. Ngono jenenge ya ora adil. Adil piye? Ki malah Malang. M ki apa, A ki apa, L ki apa, A ki apa, N ki apa, G ki apa. Saiki lembah. Lembah ki artine apa? L E M B H H. L E M B A H ki tegese apa? Rasa diwerdekne lurahe ge nanggap dhewe kepenakan no. Mulai diwerdekne saiki. Ngono ya, Truk? Iya, ing atase dusun wis iso nanggap kok. Lek nganti lurahe utawa desane ora kuat nanggap ora isin karo wong masyarakat ana ing dusun utawa dukuh Malang. Iya to, Gong? Heeh, golek pasaran ya, Truk. Lah iya. Lah yo menenek berwarna ngono lho, dalange ora mung kuwi wae. Awake dhewe mlebu kan iso berwarna. Berwarna. Mau masyarakat ben menilai sendiri ndi sing disenengi gen ditanggap yai wewengkon Ponorogo Mbabatan. Oh, mengarek rezeki iki sing ngatur sing kuwasa. Ha iya, heeh. Ngono ya, heeh. Nyatane aku karo kono ya karo adikku ya wis kulino apa jenenge? Menjajah suatu daerah. Oh, ngono. Sementara iki Cahyo Kuntadi Sukesi Rahayu sing menguasai daerah Ponorogo, awake dhewe mung nyanyu ngono tok, Truk. Ya, heeh. Arep tak tawarik kabeh pasarane adikku. Ngopo? Carane piye? Arep tak dol murah. Ya ora entuk. Ngono kuwi jenenge jlog-jlogan rego ta. Ora entuk ora. Ben masyarakat yang menilai, masyarakat sing marem sing ndi sing ditanggap ngono wae awake dhewe mung arek antri rezekine Gusti Allah sing diparingke awake dhewe. Ngono wae, Gong. Wis ora rasa repot-repot. Regomu bakal mok jlokne ae wekasane. Mesakne dalang-dalang lokal ning Ponorogo, mergo dalang lokal Ponorogo iki ya pirang-pirang ya becik-becik ya apik-apik. Engko regane awake dhewe kemedunen mesake sing ana ing lokal Ponorogo. Ngono ya, Truk? Heeh. Kentongan imbah tondo rondo kampung.
Wijolaras masih memberikan hiburan kepada masyarakat ana ing Malang. Ya, Lembah Babatan. Kanca-kanca ya ora enek sing ngantuk, Truk. Wah, ngono. Mongko pirang-pirang dina ora mulih lho. Wah ya. Pirang-pirang dina ora alaren kok mripate do bergas-bergas. Wah ya. Pancen ya cek nom-nom gong. Dadi Masa yogamu iki cek nom-nom. masane tuwek sithik tak pateni ya, Truk. Dadi tetep generasine iki eneng ngono lho. Dipateni penyakite, dipateni sukertane, mung karek bagas waras awake. Allahumma amin. Lho ngono. Ya, ayo. Induk Lintang Kairo ya sing pareng apa jenenge kuwi nderek wungon. Uga Mbak Mimin, Mbak Apri konsekuen nek dagelan saka Jawa Tengah ki mesti tekan gara-gara terus. Oh, ngono ya. Iya. Coba. Iki jane ana pamundhut. Iki saka spesial perahu layar Dusun Malang Sumur 6.